bahasa Jawa. Apa arti ketupat dalam bahasa Jawa? Apa ini? Tekan apa sih? Halo, Le. Sampean repot ora? Agi gawe kupat ki, Le, ane pesenan akeh piye? Anu arep nyelani tekan di ya gelem. Ora apa-apa. Ndak ngono apa? Anu, itu tugas kok sekolahan iki. Apa bahasa Jawane ketupat ngono? Oh iya. Ini kupat kuwi asal usule dingin jaman Kraton Demak kuwi sing gawe sing dhewe ya Kanjeng Sunan Kalijaga. Oleh terus kupat mau mengku teges utawa artine wi kupat ngaku lepat. Wes mudeng to. Lah ngaku lepat mau adate wong Islam Jawa kuwi yen bodho kuwi padha sungkeman ngapura ngapuranan. Terus bentuke le segi empat kae gambarake kiblat papat limo pancer. Ya. Terus meneh ubane ning werdine laku papat le. Laku papat mau lebar, lebur, luber lan labur. Lah, lebar mau lebaran le. Ateges wis rampung anggone padha poso sajrone sesasi. Mula terus lebaran. Lah nek wis lebaran kuwi terus leburan ya kuwi lebur dosa nganggo cara sungkem marang wong tuwa, sungkem marang tangga teparo karo kanca, kadang pamintran karo sedulur ngendi wae disungkemi apura ngapuranan lebur dosa ngen bali fitri. Lah terus luberan utawa luber kuwi mau mengku werdi kaya banyu sing diiling kuwi nek wis kebak mesti luber gambarake harta yang melimpah utawa rezekimu sing wis turah. Mula nek duwe rejeki sing turah utawa melimpah elingo marang fakir miskin sing ora duwe mula den enengke jak kat fitrah utawa saling berbagi sosial e. Nah terus labur kuwi jaman bingin nganggo kapur le. Gunane dinggung kelempok boto dimen apik karo becik disawang nek saiki ra bar dilabur dilepoki terus dicet ra apik to le. Lah mengku werdi tumindak ala manungsa kuwi ayo do dilangi wis nganggo iman lan takwa dadine iso becik mring sesama becik mring Gusti Nira. Ngono iki Pak, karo kon ngartekke janur artine apa? Beras artine apa? Kon ngartekke sitok-sitok nggih Pak. Oh iya, dieling-eling. Ini saka tetembungan janur mau kuwi asale saka basa Arab. Janur kuwi ja'a al-nur, artine telah datang cahaya. Ya kuwi cahaya kebaikan. Terus nam-namane kupat mau nggambarake tali silaturahmi. Lah, ewon dine beras, ini lewer dine. Beras mau mengkuwergi darbe raos. Wow.
bisa den arani pralambang nafsu kadunyan. Jadi menungso sing dilairake ning alam dunya kuwi mesti wae nduweni nafsu kadunyan utawa kepinginan. Nah, contohnya ngene lho. Nek isi cilik kaya kuwi, sok kadang kuwi nduweni kepinginan jaluk HP anyar lan liyane. Nah, aku nek wis saya luwih dewasa, aku anggar wis lulus sekolah, aku duwe rasa seneng karo cewek, misale cowok yo menang kaya kowe kuwi to. Aku nek wis gedhe kok naksir cewek kuwi yo sing yen arani kepinginan utawa nafsu kadunyan. Lah, aku nek wis yang-yangan aku terus pengin rabi. Ku nek wis iso rabi terus duwe anak. Lah, ku nek wis tanggung jawab iso saya gedhe to le. Ku kepinginan utawa nafsu kadunyan mau saya gedhe. Nek ora ngati-ati, sok anggris kepepet buta kuwi ya sok iso ngapusi kancane, sok iso utang tanggane ora nyarutang. Terus sing pegawe yo sok iso korupsi lan tumindak sing ora becik liyane le. Mula sing jeneng nafsu kadunyan kuwi mesti bakal sinandang kabeh menungso sing dilairake ana jagat padang iki le. Wis mudeng to le? Yo nek wis mudeng Bapak arep mbacutke le gawe kupat iki pesenane akeh tenan iki. Yo dongakno muga-muga laris manis. Besok kena nggo isen-isen celengan meneh. Iso kene nggih nyekolahke kowe meneh. Ngono ya. Iya, iya, Pak. Matur nuwun ya, Pak. Anu kupat janure tuwa. Menawi lepat nuwun pangapura. Kupat janure tuwa nek. Apa kuwi? Cepat aja neko-neko. Saru ki. Ora saru ya, Pak. Wong karepku ki nek pedalmu pit kae wis cepat ki aja neko-neko rasah menggok-menggok. Nek wis ngepit ndak nubruk ya apa-apa. Wow. Oh, maksudmu kok nek aku jengatke pedal ngepit wayahe mulih to penging menggak-menggok. Ben aku ora dinesoni mbokmu ngono to le? Iya, karo anu Pak. Kupat duwe santen. Nek wis bar jam 4 ndang mantuk rasah mampir ning gone Yuparinten.